pamoring sukma sinaksaya winaya ing asepi sinimpen teleng ing kalebu pambukaning warana tarlen saking liya bahaya bengaluya inda pecating sumpena Ilahing Awigna Mastu Purama Sidhem. Aum Awigna Mastu Purama Sidhem silat mring Diwang Jagat Karana. Sirang tandha kawisesaning bisana. Sana sinawung langening mila pesta maksih lestantun lampahing Buddha jinantara tutur katela tutulutulat mreh labding parabdya. Winusudha ngupama prameng niskara karana duduhing jaman purwa. Hong awit nam astu arahayewa sagung dumadi pinardi tameng lalata mangkita kapusana haning gumita tawang rengging perlambang matumpa-tumpa parama panggung sang murwahing kata segebyara dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng pinangemu surasa yen narasaya karaos mulat sarira hang rasa wani uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsandi lir jalma ngilo kaca jarweh wis rinakup caing carita becik wis kagelari madyaning pagliran yaiku sejatri amriksani pagelaran inggit purwa Surya Candra Daru Minyawang Kartika wis kinurba udrating kawasa sahari ratri hangidri bawana perwateking dosina gelir kemanti temadat dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarbabat Datung lantang kartu mangkarto yusiniram buntuyo japateng rembyadatu padangeng kutu-kutu walang atogo buronono yang buronto idadyo branantan pawijalan padang tarwangan sinari sang bangar tanggang resumber bawan jagat mungging jagat wetan mungup-mungup mungging kalengan wukirabang merengangkah lamun kaheksi ayah andilat-andilato bumi saya dangu sumurup sang Hyang Ngaraka katon semai belak kanan kiri ning abangesmu jenar kapur bawan sinaring sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang katon biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemolan gendanu kasil ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu soleh ing kawula dasih dene larsa ngupya buka garap Tegal Sawahe anglur silur tanhono pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garulu kunde hangiring raja kayani samana pirembagan Samarwangi Sang Ngarka sedangu saya inggil wis katon melok sinar jagat dunung ing kiblat papan lor kidul wetan kang kulon sinaring jagat kang sami rebut yada rebut teja rebut kekuwung parandene datan ana ingkang bisa amadani perbawaning kekuwung ing praja negari ing Astina ya negari Gajah ya liman benawi ya negari Guru Janggala apan cari kana pambukaning kandha syarat ring mangke negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toyaning benawi trampi baing samudra binang langut kang tanpa wagut pegating paningal kapantok uruting Cakrawala wane-wane cakring bewisik sawana kineping jurang corong kinepung gosirung kinarya sesuing peksi lawet bang sarang burung wonten ugi pasisirandra sasana jembar kebeganing pasir gemlare garis pinggir tanem tuhang rembuyung raya-raya karang kitri rewer-weron klopo bemisuk berpasiten mawur sadengan tinandur tangkal tumangkar kaweryan dadi gunung-gunung beban sing kandhang rangsang langit lenggak lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang pring tirtane iline kang pinara para pelayune kang tinampi waduk binentung-bentung kinarya hangileni sawah yang pategalaning sang Marakesma mokal pangolahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah kengsela sadya tinandurang kampura kapipan diwa Bathari Siraglar Pasabinan Yaya Rukmi Sarak kang pinangka pratiwi
pategalan rengga plewijing tengah krembuyi godhongane ambiyep kowe nganti kaya manglung-manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadetan kujiwa jinawi tukulan kang pawis karasaning diri ingon-ingon raja kaya itik-iwen sansiyang rembaka lamun siang gelar mangunan lamun wanci surup surya samya bali mring kandhang wis sowang-sowang datana carane kandhang nganggo kinanjing palang labet tebih saking tindak Durjana cuti samya sayek saeka kapya karo rindu bangsa tuwin negari ing Astinapura oh Wanaga ngimbaning gunung anggung rinuksa menes taruna tumurun trah-tumerah sadhe dadi hurik-hurik aneng lingkungan langkung-langkung lamun ta tintaliti sampun samya samet mring sesanggeman sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya wada winodanane mumat sinapatan daya dinayan sawiji jes mapan sejati ning jejiwahan kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah mbabar karya kenging binasaken negari Ngastina lakus melagya mancik mering jamban kencana panjang punjung pasir pawukira jinawi gemahri pakarta tata raharja dasar negara kang gedhe bari padhang jagat dhuwur kusitor tadu kuncarane turta kasus ring kanca praja lasin tentang kewareng caket amengku pernataning adil praja negari Ngastina wis ana pernayu dewi-dewi lamun kethek arane Pragosa Buta Prajeka Dewa Wisik Pandhita peparap lamun alindra ora jejuluk jejulura nenggi Sang Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Jaka Pitana ya Sang Prabu Suyudana ya Sang Prabu Jayapitana ya Kurawendra ya Gendari Suta ya Dastara Stratmaja ya Sang Tri Pamangsa yeneng jejuluk Sang Prabu Gandharya Sang Rata Arsa lenggah madaring dampar kencana tatan montor-montor ispating Bathara Yayah Sang Hyang Bathara Kuwira dewaning kasugihan Kijawantah binayang-bayang sangjaning para Hapsari Hapsara mangku tanggung Jaka Palororo yayara ping samudring dedharatan saking kathahing ronggennya Sang Prabu Jaka Pitana mengku sangjaning para kawula tasih wonten negari Ngastina sinten ta lajeng ingkang pareng caket dene pangarsa muhung Sang Lindya mantri pangreksa muka negari ing Astina pidalem plasa jenar nenggi Sang Kirkanapati Arya Sengkuni ya Arya Suman ya Bambang Trigantalpati mangkaraken palenggahipun pandhita saka lima nujung negari Ngastina nenggi Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Baratwaja Putra ya Sang Wipra negari Ngastina katon moncer perbawanding negarane wong aprang karo ning mriku dumunung Senopati ning Agung Adipati ngawangga nggih Sang Nata Prabu Karna Basusena ya Sang Suryatmaja ya Surya Putra pamungkasing paseban nggih Sang Raden Harya Karata Marma satring toya tinalang mulat sangjaning para kawula samya ganteng pasisiran jejel riyel rapat papat pipit prasasat atau pandenggol datan pesela Labes kadang merusik baing jawi amluda gendera rontek umbul-umbul kiterangan danu yayi mondi mongso labu paing megar menti jamur bat mongso rendeng tumbak ngarang kok jati ngarani mongso katiga sadya tadya pratandha bilih Sang Nata Prabu Jaka Pitana arsa medharing sabda pandikan ingkang dereng kawedharing lisan Om Sring Astina Maha Prabu Duryudana daring ingsun Werkudara den kaparang alon ngandika
Sritinon neng pasewakan pusana maneka warna sebab puspitengu dyono myang mansra sarwarukma ranggeng manik narawata obro prabanya kang sumirat kenyaring neca laliwaran
lewat sisiring tatit wimbo kekondom mrek mi ingin katiuping maruta mondo saparan kang mangambar kungas ya istungara jagat manik raja dewaku Iwang Suksmana kang adil luwih ana sasmintaning sejagat wasisane Bathara Nun wangge Paman Pati Arya Sengguni Paman Pati Arya Suman Paman Trigantal Pati Plasa Jenar ayo ndadekake kaget pakenira Paman Pati sira ingsun piji wenten kajengan panira Paman Pati Arya Sengguni Paman Pati Arya Suman kawula ana ninggih nun amit pasang Kalimantabe sinabeta ngila-ila tebena saking siku dendhaning Bathara kawula ana nggih anak Prabu Wanter sabda tama paduka angger Prabu Jaka Pitana miji dhateng piswanipun ingkang paman kepatihan Blaka Suta Blakotang terus teranging jawi sanget watos sing manah Pindaran salamba pinanjering alun-alun najir menawi nampi dukanipun nata ngastina angger Prabu Duryudana. Nanging sareng ingkang paman sampun saged kawareng dening romangarsa wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana. Manah kula tebih saking raos kemarasan wontenipun namung bombong twin seneng bebasan kejugrukan wukir sari kalpaning samudra madu ngger kawula ana ninggih. Kepareng kula nyadhong dawuh timbalan paduka angger Prabu Jaka Pitana ingkang paman kepatihan kawula nun Paman Pati Arya Sengguni kadiparan pawartane para kawula jernyata jengandika ingkang ingsun pasrahi minangka dadi badal wakil ingsun sun jaluk pranata tata rakiting aprajan negara Ngastina aturna mring panjenengan ingsun samendheka jeneng ati karempin Paman Sengguni menawi paduka ndangu bab tata rakiting kaprajan negari Ngastina tartentu sadedatan badhe anguciwani karana samya para kawula samya sayek seka kapya karya luhring nusa bangsa ten negari Gajahhoya mandhapipun dumateng Sang Jepara prajuritan kadang paduka pun para sata Kurawa datan kendhat yanya tansah gegeladen olah kridaning aparanggir pramila sawanci-wanci praja paduka katempuh yang parang muka kula kinten boten badhe anggepok koncanipun anak Prabu Jaka Pitana lepat keparengan nyendu atur kula remuk keparengna nyawurna putung sumangga kabandhemna kawula ana ninggih wah Paman Sengguni ya damel bombong dasing sun teka jangkep kang dadi aturmu Paman pakaryan utama tindakna selawase urip Paman Sengguni menapa ingkang sampun paduka dawaken kula mboten badhe suwala namung dereng lan sak sampunipun kepareng ingkang paman ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping padha paduka angger Prabu Jaka Pitana angger Prabu Duryudana sampun kula tampi dawuh sami-sami dosa menapa iki badhe kula sandhang jar paduka ijing ngandika tiyang sepuhipun Jaka Pitana nanging sepatur ki paman kaprayogan lenggajeng ngandika sampeyan Paman Pati Arya Sengguni wonten kajengan manira nggih sowan Paman Plasa Jenar sampun boten kirang sikit canggen kula ngabyantar wonten ngarsa paduka nggih anak Prabu kawula ana ninggih
Nur mangke Bapa Durna. Bapa Remban Kumbayana, Bapa Rembaning Saka Lima. Bapa Durna. Bapa Baratwaja. Najan Kang Putra pun Jaka Pitana ngaturaken kasugengan pambagya raja asung pasegan panakrami mugi kunjuk wonten karsa paduka Paman Kumbayana, Paman Sukalima. Oleh astaka swala sila bertapa sumarante awela. Kamanaga kula gopret kantil buntuting selikur. Nyun mangapunten kula sowan wonten ngarsa butuh anak Prabu Jaka Pitana ngaturaken kasugengan sampun kula tampi nggih sowan kula mboten manggalangan setunggal punapa. Wonten namung bombong tuwin marem monggo tiasipun ingkang Paman Sukalima karanten nyumurupi kawonten wonten praja negari ing astina ingkang pendak-pendak dinten sansaya kuncara anjayeng bawana derajat kalenggan paduka anak Prabu Duryudana anak Angger Ngastina. Mboten kirang asung pasegan monokrami sampun ingkang bapa tampi kula semantur ugi ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk nggih anak Prabu Jaka Pitana. Paman Kumbayana sampun kula tampi damel bombong tiasing ingkang putra pun Jaka Pitana Bapa Prabandurna. Kula non kaprayogaken sampun boten kirang sakita. Kakang Adiwati Karna, Kakang Suryatmaja, Kakang Suryaputra, Kakang Adiwati Ngawunggu, Kang Rayi dalem Jaka Pitana ngaturaken pambagya raja Sarawu, Jawaduka paduka Kakang Prabu Karna wonten praja negari Ngastina, Kakang Prabu Basusena. Nyuwun sukmana Kang Adilin we ana sasmintaning sun jagat ung bawana langgeng sinugidat tanawrat. Pareng nampi palilah dalem paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Sowan kula mboten manggalangan setunggal punapa anggen kula ngadhep ngabiyantur wonten negari Ngastina, Yayi. Ingkang raka ngaturaken salam taklim mugi konjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Kula nok inggih. Sampun kula tampi damel bombong dasipun Kang Rayi. Kaprayogan lenggah paduka. Palihat dalem sampun boten kirang prayoga pisahan kula Yayi. Dimas Kartomarma, kadhaipun Kakang Toya Tinalang. Padha kanthi prayoga sawanmu sartane tatanan barisaning Purwadya Bringing padha gantung sibu. Aja nganti padha saur manuk Kurawa aja nunggu poting delajik. Jenenging senedyan Brahma wigatiring pasewakan Kartomarma. Mbah nun iki waji sembahan kula. Pangayoman kula nrima dawa teng delahan Gusti kula Sang Nata Kanjeng Koko Prabu Jaka Pitana. Wanter sabda paduka miji dhateng pisanipun Kang Rayi sedaya ingkang sampun paduka dhawaken kula mboten badhe suwuluk namung dereng lan sak sampunipun marang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Sinuwun Ngastina, Mbah nun iki. Kartomarma tak tampa pangestuning sun wae tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi prayogan anggonmu ngadhem sampun boten kirang sikitsa sinuwun. Nurwangi Paman Sengkuni, Paman Padhari Suman, Paman Trigantalwati, kula nuwun wonten pangandika dawuh dalem paduka anak Prabu Duryudana kula nyadeng dawuh nggih. Mesti mawon dadosaken gurawalan manahipun paduka ijing andika Paman Harya Suman. Wiwa paduka Paman Kumbayana datan kantun Kakang Prabu Karna. Wiwasanya para kawulinging sami sibu. Mangga menapa ingkang dados darunanipun Kang Putra ngawontenaken pasewakan agung kang beneh kelan padatan. Pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan kula namung badhe ngrembak babagan pejahipun para Pandhawa nanging beneh kelan padatan. Sapangke sagendakan punika kula namung badhe ngrembak babagan kados pundi srananipun anggen kula badhe ngreksa katentremaning praja negari Ngastina. Palilah dalem paduka Angger Prabu Jaka Pitana kemareng kula nyuwun wedharna kang saknyata nggih wedharna kang saknyata menapa ingkang dados gegebenganing manah paduka anak Prabu Duryudana ingkang paman kepatihan nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Angger Prabu Jaka Pitana. Wah! Semanten ugi ingkang paman Sukalima nggih. Kula badhe midhanget menapa ingkang dados pangandika paduka anak Prabu Duryudana sak mangke. Kula sampun siaga ing gati samata ing diri. Kula arsa mabuka susilasta midhangetaken pangandika paduka Angger anak Prabu Jaka Pitana. Kawula ana inggih.
Paman Senguni. Kula wonten timbalan. Paman Durna. Kula wonten dawuh. Kula namung bingung salebeting manah kula. Kejawi bingung kula kinredeg kula ajerih. Karanten kula bibar nyurasa serat pustaka Weda Purwa. Ingkang mapan wonten ing pagedungan pusaka negari Ngastina ingkang ngrawacaken babagan jangkaning jagat. Inggih punika pecahing perang donya ingkang kaping sekawan ingkang aran Bratayuda. Paman Sumedhot yasipun kang putra pun Duryudana amargi Kurawa dereng nyawisaken Senopati agul-aguling paperangan. Bebeteng tinanggulanging pabaratan. Kuwatir manah kula kalamun sak mangke kawon lan kelangan kamukten nalika manjing perang Bratayuda mengsah kelawan pun kadang-kadang kula pun para Pandhawa. Pramila wonten mriki gandeng kula ngarawuhaken lan ingkang badhe kula suwuni pangandikan dawuh mriki namung paduka Paman Kumbayana ing Sukalima. Jabapa Durna ingkang minangka dados gurune wong perang Kurawa paduka gladi paperangan. Semantur ki para Pandhawa, kula suwun niku paduka Kanjeng Paman Durna iki Kanjeng Bapa Paman Durna ing Sukalima, Bapa Paman Kumbayana. Anjreng kang puspita rum kasilireng samirana mrek ong sekar katung ko ngas kandanyo ong ding maweh raras arep naning driya ong oleh kentas waru kimbal manyar-manyar duk nang dungkul wana alas dadi wana. Iki. Kadasatanipun ingkang Bapa ing Sukalima nggih sareng kula midhanget paduka ajrih tuwin sumedhot yasipun anak Prabu Duryudana. Kados pundi kawontenanipun para Satu Kurawa bincang nalika ngadepi kawontenan kodrating jagat ya jangkane jagat pecahe perang donya ingkang kaping 4 ingkang winastan perang ageng Bratayuda. Inggih. Pangandikan punika ingkang sampun pantaraning dangu kula antu-antu. Pangandikan punika ingkang sampun dangu kula anti-anti bincang menapa paduka menika menggalih babagan kasudipyanipun lan kados pundi kawontenanipun para Sata Kurawa. Inggih, Ger. Inggih. Sejatosipun namung gumurundeling manah. Namung gumana musik manahipun ingkang Paman Sukalima. Kula namung saged ngudarasa. Karena kula ajrih nampi padendan paduka anak Prabu Duryudana menawi kula mboten pun dawuh matur, kula mboten badhe matur. Nanging sareng samangke kula midhanget pangandika paduka, kula paduka suwuni ga pamrayogi menggah kados pundi anggen seranganipun para Sata Kurawa. Anyapaken nyawegakaken kadang-kadang para Sata Kurawa anggenipun badhe napaki perang ageng Bratayuda nggih paripaksa kula kedah matur nggih. Nggih. Pramila gandeng paduka sampun rewaca midhanget menapa nggih dados atur kula paringa dawuh. Inggih. Kurawa menika bincang badhe mengsah kaliyan para Pandhawa. Mboten wonten sanes. Mungsuhipun Kurawa menika bincang namung Pandhawa. Awit sampun kacena lan sampun kawistara perang Bratayuda menika perange Trah Barata. Dados wong sing liyane Trah menika mboten saged nderek perang paperangan pabaratan perang Bratayuda menika mboten saged. Nggih. Lajeng
mungsuhe Kurawa menika Pandhawa. Kurawa menika kedah saged mangertosi karingkiyane mungsuh. Nggih. Kamangka kula menika dados gurune Kurawa, kula ugi dados gurune para Pandhawa. Ngemuti lampan nalika jaman pendadaran siswa Soka 5, Kurawa kula dadar terus kula nggo lawuh. Kula teter kasudipyanipun, kula cobi kadikdayanipun, kaya ngapa kasile anggen kula mulang kaliyan pun para sata Kurawa. Lajeng Pandhawa semanten ugi kula tandhingke, kula campuhke kaliyan pun para sata Kurawa. Nanging elakipun lho, Ger. Kamangka kula menika pirsa, kula menika mangertosi dhateng ringkianipun para Pandhawa. Elake kok Pandhawa niku cacahe mung 5. Pandhawa cacahe mung 5, Kurawa cacahe 100. Menika rak mboten sak babak cacahipun boten sak traju, jumlahipun menipun timbangaken kaliyan pun para Pandhawa ingkang namung tiyang gangsal. Nanging nalika pendadaran siswa Soka 5, lole diantenan Pandhawa iso ngalahke ngundurke kaliyan pun para sata Kurawa, Pandhawa saged menang, saged unggul ing ayudan nalika jaman lakon pendadaran siswa Soka 5. Menika kula bingung. Kamangka kula menika mangertosi Pandhawa niku ringkihe ingkang endi? Puntadewa menika karingkiyane napa? Werkudara menika keringkiane napa? Janaka keringkiane napa? Kembar keringkiane napa? Kula menika sampun hafal. Ternyata limrah, kula ingkang dados gurunipun para Pandhawa. Guru kuwi mesti mangerteni marang karingkiane bocah. Contonipun, nalika Pandhawa kula wulang ken ngeten, piyambake mboten saged nglampahi kanthi tuntas. Kurawa iso nglakoni kanthi tuntas. Menika teges menika dados keringkianipun para Pandhawa. Kosok wangsulipun Kurawa kula kon nglakoni prihatin, Kurawa ora iso tumus. Kurawa ora iso lulus, nanging Pandhawa kula dawuh supados nglampahi prihatin, Pandhawa saged lulus. Semulur anggenipun nglampahi laku prihatin. Bentenipun Kurawa lan Pandhawa menika wonten dumunung wonten ing rasa prihatin, rasa panelangsa dhateng gesangipun piyambak-piyambak. Contonipun Kurawa kula dawuhi kungkum. Dereng dikon mentas pun mentas. Entek-entekane ra 3 sasi Kurawa damel kasus. Sinten niku Kakang? Dursasana nika. Kula bucal teng negara ngawu-awu langit menika. Bentenipun Kurawa kaliyan Pandhawa menika namung dumunung wonten mriku. Lah, menawi bab laku prihatin Pandhawa unggul, nanging menawi bab lahir Pandhawa menika nuwun sewu, Pandhawa menika taksih dereng saged mbentenaken pundi ingkang lair lan batos lan pundi ingkang gadhahi niat nista badhe anduwa utawi badhe nyintrakani dhateng gesangipun para Pandhawa. Menika Pandhawa dereng saged mbentenaken, Pandhawa urung iso mbedakake. Contone pripun? Saniki kula aturke mawon. Nggih. Kurawa ki cetha grincane nek dikon nglakoni prihatin. Dadi umpama arep numpes Kurawa menika seranane gampang. Aja diperangi, Kurawa ki aja diperangi. Nggih. Mergo nek perang mesti Kurawa menang. Sing ngomong sapa? Lho kula. Lah nggih. Sampeyan apa pun ngerti dalange sinten? Lakone napa? Kurawa menang mungsuh Pandhawa kok kasembatan niku Kurawa niku aja kok mungsuh Pandhawa. Kurawa niku mungsuh Panakawan kemawon kalah lho. Mungsuh Petruk, mungsuh Bagong, mungsuh Gareng menika kalah lho. Depate, kula wonten dawuh. Kula kok ngerti enten sirah metrungul niku. Enten nggen ngisor debak. Ora kebrebeken Pak ya. Senes niku sing dirembug sakniki kula tak takon. Nggih, sampean maring dawuh keringkiyane Pandhawa. Lah, ringkihe Pandhawa niku napa? Pandhawa niku cacahe 5. Nggih. Pandhawa sampun nampi kanugrahan ingkang aran Wahyu Panca Manunggal. Panca menika 5, Manunggal menika dadi 1. Nggih. Menika Wahyu namung pantes dipun gayuh dening pun para Pandhawa. Awit Pandhawa menika 5 ing atunggal ingkang ora iso dipisahke. Nggih. Lah, carane golek keringkiane para Pandhawa, lah Pandhawa aja nganti didadekke 1, Pandhawa kudu dipisah. Seranane kudu mangerteni keringkian 1 lan 1-ne. Keringkiane Puntadewa napa? Puntadewa niku nalendra sing kondang ikhlas. Nalendra sing kondang getih putih. Ikhlas lair lan batine. Aja kok bondo donya, aja kok kulawarga. Najan uripe dhewe nyawane dhewe, waton kuwi dijaluk kanggo kamuktening liyan. Mesti Puntadewa menika bakal masrahaken. Nggih.
Dadi Pandhawa menika utawi Puntadewa menika ora sandadak diperangi. Puntadewa menika ora sandadak diteter laire. Awit Puntadewa menika mboten iso perang. Nek kocap nesu nggih bener dadi buta sak gunung peranakan menika leres. Nggih, Kakang Durna nggih. Nggih. Kula ugi nyekseni piyambak anak Prabu Puntadewa Tiwikrama matek. Dadi buta sak perbata siwi agenge can gegirisi. Nggih, nek kon perang blok. Buk men boten Puntadewa niku. Nggih. Ning ringkihe nggih niku Puntadewa niku gampang arep mateni Puntadewa niku gampang. Jak teng negara Ngastina Puntadewa kuwi arep tak pateni kanggo srana kamenanganing para Sata Kurawa besok nalikane nglakoni perang gedhe Bratayuda. Puntadewa mesti nganglungke janggane monggo. Pun nggih dibelah ngoten mawon. Puntadewa menika ikhlas, Puntadewa menika ikhlas. Nggih. Nggih Kakang Durna. Nggih. Bojo dijaluke dinake. Nggih. Janjane Drupadi menika nelangsa uripe karo Puntadewa. Liripun nelangsa. Drupadi niku nganti karepe pakmu mbak aku dimaru. Pakmu mbak aku goleke kanca. Mergo panjenengan paduka jeng sinuwun ngamarta menika dadi wong lanang kok ora iso ngancami wong wedok. Pendak-pendak ana Nanendra Raja Narpati sing arep mboyong kalian pun para Drupadi kok namung badhe pun pasrahaken menika. Kula minangka wanita mboten gadhah derajat pangkat kalenggahan. Kula mboten gadhah wibawa. Puntadewa sangka ikhlase ora gelem di bojo loro. Mangkon pun kula niku pun nate nembung dateng pun Puntadewa nggih anak Prabu Samyaji. Ingkang garwa pun Dewi Wara Drupadi badhe kula damel srana lantaran tumedhaking wahyu kamulyan. Kurawa badhe nampi kanugrahan serananipun Drupadi mapan wonten pertapan Sukalima. Janjane niku mengki narya pawadan, janjane Drupadi dikula pangan. Nggih. Nek kok ya mesa diparingke. Alhasil kula mboten sida mboyong pun Dewi Wara Drupadi dhateng negari Ngastina, dhateng pertapan Sukalima mboten siyos. Niku ringkih Puntadewa. Karinggiyane Werkudara ya Bratasena. Bratasena niku najan to Digdaya sekti kalintang jaring perang. Godhek wong Simbarjaja. Duwe pusaka aran Gata Rujak, Pala. Pala kemendem, pala kesimbar. Nanging Werkudara menika gampang diapusi. Kok sampean iso ngendika Werkudara gampang diapusi dasare? Sampeyan apa ora kelingan jaman lakon Dewa Ruci? Werkudara kula kan mlebu teng alas Tebrasara. Alas Tik Brasara. Senes. Werkudara kon kula kon ngupadi wujuding kayu gong susuing angin. Nggih. Karep kula ben dipangan buron wana ben dipangan bangsaning Drembabak teng alas. Nanging nyatanipun malah Werkudara kasil pikantuk werdining tembung. Ingkang namipun kayu gong susuing angin malah Werkudara nggih Bratasena saged merdekke, saged iso ngerti werdine kayu gong susuing angin. Kula ora kurang akal. Werkudara kula kon nyemplung, Werkudara nyemplunga Samudra Laya, Samudra Mantana, nyemplunga kana. Karep kula ben Werkudara menika dipun plak kalian pun Paus. Dipun plak kalian pun Hiu. Banteng. Iwak kembung, layur lan sak panukalane. Karep kula ben Werkudara menika mati awit nyemplung samudra. Nanging malah saged pinanggih kalian dewa ingkang momong jagatipun, saged pinanggih kalian jati dirinipun ingkang winastanipun Sang Hyang Ruci Bathara inggih Dewa Ruci. Malah ugi saged pikantuk wejangan kawruh kasampurnan sastra cetha pangruwating diyu. Sastra mulya memayu ayu ning bawana babar kamulyaning jati. Menika Werkudara. Nggih. Dadi keringkiyane Werkudara menika gampang diapusi. Gampang diapusi ning Werkudara arep wis diapusi Werkudara ora iso mati. Dados Werkudara menika mboten duwe keringkian. Padha wae ora sampean ki. Siji sing dirembuk keringkiyane Janaka napa? Janaka menika keringkianipun dhateng Wanodya, gawake sinden 8 ngoten niku Janaka pun kecek-kecek. Nggih, nggih. Kula nggih apal, kula pun percaya nek Janaka niku keringkiyane mesti babakan wanita. Nggih. Leser. Leres. Leres. Seranane pripun arep ngapusi Janaka? Golek wong wedok sing wis ana penyakite. Terus Janaka jak teng Ngastina. Nggih. Wong wedok sing ana penyakite kon ngrabeni. Nggih. Mesti wonten mriku wonten kisah-kisah Anton Asmara.
Menawi Janaka sampun nanduan asmara kalian widya sing ana penyakite, oh, Janaka mesti kenging penyakit. Kamu penyakit menika mboten saged dipun sembuhaken kanthi senana menapa kemawon. Obat napa mawon dereng saged nyembuhaken penyakit ingkang kula wastani menika kala wau. Ning Janaka niku duwe aji kasekten, duwe guna kasantikan. Piyambake saged ngeracut sesakit ingkang mapan wonten angganipun piyambak. Ha nek ngaten Janaka mboten dikeringkian, mboten sida, mboten sida. Sampeyan ki wola-wali ngendikane pendhita ki ngendikane sabda Brahmana Raja ora kena wola-wali kok. Nek ngaten iki siyase Janaka dikeringkian apa mboten? Mboten. Lah niku wong wedok sing penyakiten. Janaka iso mareke dhewe. Kamangka niku penyakit janjane penyakit medis. Ning sing nambani Janaka nganggo metode non medis. Mboten nalar mbiyen. Kula piyambak ugi bingung lho Dik Pate. Mah, lole ngene iki pripun? Kembar keringkiane napa? Kembar menika bocah lola. Nggih. Bocah lola menika ora ndek wong tuwa, ora ndek bapak, ora ndek biyung. Nggih. Nek wong ora ndek bapak, ora ndek biyung menika kala mangsane rasa pangrasane menika sok-sokane nelongso. Nek ana pangandikan gunem sing ngembet marang atine si kembar menika inggih menika babakan wong tuane, piyambakipun menika badhe ringkih. Nek pun ringkih mesti lara, lara kembange wong mati. Nggih. Dadi kembar menika matine ora merga diperangi, kembar Nekula Sedewa menika matine merga kepangan pikirane dhewe. Ora ngaten. Nggih. Dadi gampang, sing dikeringkian Pandhawa sing dikeringkian iku mung Puntadewa karo Nekula Sedewa. Nek si Werkudara kalian pun Janaka mriku kula penggalih. Mengke kula tak buka primbon 1001 malam riyin. Pripun serane anggenipun badhe ngawonaken mateni dhateng pun Bratasena kalian pun Janaka menika. Nanging kula nyuwun pangapunten nggih. Bapak durung kados pundi? Kula pitados kalian murid kula. Kula menika nggadahi putra siswa, kula menika nggadahi murid. Ingkang piyambakipun menika sampun tau tate tiyang sak negara dipun pateni. Mangka namung izin. Nggih. Lajeng sinten putra siswa paduka mriku? Ingkang namipun Kalanjaya kalian pun Kalantaka. Menawi paduka ngeparengaken paring palilah dhateng ngersanipun ingkang Paman Sukalima, dinten sakmenika putra siswa kula badhe kula timbali wonten mriki. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawangsa sangga katri gumulung mangromak ing wadya katri gumulung mangromak ing wadya Kurta kurore kagiri-giri Ronanggono magawe glari rawang wangung Nggih. Mraengaten kula marem, mraengaten kula pitados bilih putra siswa paduka Pamanduna saged marantasi karya. Palilah dalem kula nyuwun pamit. Bidhalo Pamanduna.
gagak alon tata trapsilan nira ngaja makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta Sungara jagat Manik Raja Dewaku Bawa Durna kula wonten dawuh mboten kinten babar pisan siswa putra paduka mriku wujuding dupriksa nggih nggih menika ingkang kula aturaken menika kala wau rumiyin ingkang nggadahi sejarah damel cariyos lan lelampahan piyambakipun menika saged Brasta Bante tiyang sak negara namung ijen menika ingkang ngajeng menika ingkang ngarep ingkang namipun Kalanjaya piyambakipun menika kagungan pusaka ingkang winastan Gagak Kresna Gagak Ireng menika lho dados piyambakipun anggenipun mateni tiyang sak negara menika ngginakaken pusakanipun ingkang winastan pun Gagak Kresna inggih Gagak Ireng menika kala wau jagat pangestu namung ijen nggih tanpa kanca tanpa kandhi katimbalana nggih ora mangke dhisik Kalanjaya lan sira Kalantaka padha kanthi prayoga sapratanira sakloron oning praja negara Ngastina ladala Bujleng-bujlenge blilasnat padha jek-jekan. Parang watu kami cicateng pisanipun ngabdipun Kalanjaya sinuwun. Sowan kula wonten para jenegari Ngastina tebih saking Rubeda caken maring kanjbanan kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjara. Yo Kalanjaya tak tampa pangestu kuwe Tampanana sampun sanget kula pundi sinuwun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun yo Kalantaka tak tampa pangestu ingsun bae Tampanana sampun sanget kula pundi Bapa Durna kula ngaturaken sembah ya nggih anakku mutan pangestune bapakmu wae Tampanana ya nggih Kalantaka. Sampun kula pundi. Nyadong dawuh timbalanipun paduka dalem sinuwun Prabu Jaka Pitana. Wonten paring damel menapa sinuwun? Kalanjaya, kula wonten timbalan. Sayekti mung nuruti apa kang dadi pangandikane Bapa Bandurna, lamun sira sakloron saguh brasta sarta saguh mateni marang para Pandhawa. Pancen menika ingkang kula ajab rinten pantaraning dalu. Namung kula menika bingung. Bingung sababe apa? Bingung awin boten pikantuk margi wonten pundi dunungipun para Pandhawa. Lan kula kedangginaken pawadan menapa? Awit kula menika kalempun para Pandhawa ngigit-igit raos sengit salebeting manah kula sinuwun.
Pramila gandeng samanggis kula gandeng sampun nampi dawuh pandika Paduka Sinuwun Prabu Jaka Pitana. Benjang menapa paringa dawuh tartentu kula kan kadang kula pun Yayi Kalantaka badhe bidhal mejahi dhateng pun para Pandhawa. Menawi Paduka dawuh ingkang abdi pun Kalanjaya lan Kalantaka bidhal dinten sapunika. Kula aturi mas paosaken lan kula aturi nyekseni. Menawi kula ngantos lincat janji kula ingkang dados liru jangganipun ingkang abdi pun Kalanjaya lan Kalantaka sinuwun. Kula menawi bidhal sapunika dereng ngantos surup surya kula sampun saged ngasta duwen ngaturaken misungsungaken mestakanipun para Pandhawa kunjuk dhateng Gusti kula ing asna Sinuwun Prabu Jaka Pitana sinuwun. Nan siswa matur marang risang Mahayogi Sang Wipra kadiparan ngarsaning nyewang huti pati jeneng ingsun bisa ngrasake prasetyanira Kalanjaya lan Kalantaka sakarone. Gandeng wis titi wangsa kala wis nekani. Jeneng ingsun wis madhep lan mantep. Percaya kalamunta sira sakloron bisa nyrenake lan pun para Pandhawa. Mula tak pasrahi tandang gawe budhal dina iki. Wah, palila dalem kula nyuwun pamit. Ati-ati aja kaya bocah cilik tabal muja puji santi. Kalanjaya lan Kalantaka. Katon lir landheping Trisula netra markata lir kabaranang Kakang Adipati Karna majeng wonten paring dawuh menapa? Nyuwun mapunten. Paripaksa kula majeng anggen kula sowan najan tanpa palilah dalem Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Nyuwun mapunten. Menapa Paduka menika kesupen dhateng derajat pangkat kalengganipun ingkang Raka ngawangga wonten negari Ngastina menika kula kapatah dados menapa? Paduka menika senopati ning negari Ngastina. Lah, menawi sampun pirsa lan pitados bilih ingkang Raka ngawangga menika senopati ning Ngastina. Lah kok Paduka mboten masrahaken kalenggan senopati dhateng ngersanipun ingkang Raka ing ngawangga. Nyuwun mapunten, kula kok rumangsa ora dikanggokke. Kula kok rumangsa bilih lenggah kula wonten negari Ngastina, jare kula dadi senopati kok ora didhawuhi mateni Pandhawa. Mboten wonten ginanipun, kepareng kula kondur wonten ing gawe ngawangga kemawon ya.
arom arom Bapak Durna, kula wonten timbalan. kados pundi menika? Kamangka sampun cemeplong rasing manahipun Kang Putra Jaka Pitana bilih sesuwa paduka pun Kalanjaya lan Kalantaka sagah mejahi dhateng pun para Pandhawa. Nanging gelaning manah kula Kakang Adipati Karna ing pengangkah kula suwuni sepados sabiyantu ngrumaja ngilekasipun Kalanjaya lan Kalantaka. Lah kok malah kundur rumaos mboten pun anggep palengganipun wonten negari Ngastina. Lole. Panjenenganipun Angger Adipati Karna menika teges taksih nggadahi wewatekan lare. Liripun kados pundi? Najan to ora didhawuhi iki gandeng panjenengane menika sampun nyandang gelar tuwin pangkat Kasenopaten. Mbok ora didhawuhi iki lha mbok ya enggal cawe-cawe klungsu-klungsu melu udu ra ngaten. Nanging kok malah nglencati dhateng menapa inggih dados tanggal jawab tuwin kewajibanipun Angger Adipati Karna. Lole kula ugi ngeman dhateng lekasipun anak Prabu Karna. Kakang Durna, pripun Dejuni? Nek sampean ngeman kula kok mboten. Lho sebabe Kakang Adipati Karna menika rak peranganipun para Pandhawa. Tata batin piyambakipun menika rak mbarepe Pandhawa. Nggih, menika rak ugi atmajanipun Dewi Kundi. Laras. Lah pramila nggih memper kemawon. Menawi nesu janjane nika niku wau le nesu niku ora merga le ora didhawuhi. Ning le nesu niku merga ngerti nek kadang-kadange adi-adine arep dipateni karo sing jenenge Kalanjaya lan Kalantaka menika kala wau lho Kakang. Engko nek nganti Kalanjaya lan Kalantaka dereng nganti tekan negara Ngamarta urung kasembadan mateni Pandhawa. Monggo Angger Adipati Karna pun mapan teng mrika ngandhake perkara sing saknyatane ning diimbu-imbui bebasan dandang kandhake kuntul-kuntul kandhake dandang. Pandhawa iso gebrongot merga sak omongane Adipati Karna. Mereka ora malah cilaka tumrap kula apa. Depate, pripun? Sampeyan ki pikirane kok negatif. Pun tapi tados mawon kelawan lekasipun murid kula Kalanjaya lan Kalantaka. Mengke menawi begitu Kalanjaya lan Kalantaka menika sampun pinanggih kaliyan pun para Pandhawa, digigit siyong pengapit Pandhawa menika saged mati. Ngaten. Nggih. Nek pun ngaturaken kuwandane Pandhawa teng negara Ngastina, wede keren ngaten. Niku prayogi pancen menika ingkang dipun angkat dening kula sak kadang para Satakara utamanipun anak Prabu Jaka Pitana. Bapak Durna, Kula wonten dawuh. sampun ngantos ajri kangelan para Satakara ketapno ngrumaja ngilekasipun Kalanjaya lan Kalantaka. Ngestaken dawuh garwa ingkang penang ngetapaken para Satakara iki namung patih sing momong Kurawa saben dinane. Kula menika rak gurune. Paman sing pundi? Kula wonten dawuh. Kula kinten boten sadadak kula ngambali atur kula malih. Inggih ngestaken dawuh. Menjang menapa anggen kula bidal. Boten ketang sambung obor colok lintang nulya bidal sapunika paman. Inggih ngestaken dawuh. Kepareng nyun pamit madal wasilan palilah dalem paduka njeng sinuwun. Ngatos-atos sampun kados lare alit. Kartoparmo wonten dawuh sinuwun. Buparno kang padha sepo ingsun nedya kundur kedaton. Nun ngestaken dawuh kepareng nyun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kartomarma kaya wis ora ana dawuh maneh. Puragati ning mananggilan.
Sang Natarsa Kundura ngedaton jelok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadheraken sang janing Paromban Jadi manggung tanggung Joko paloro-loro. Ingkang samya ngampilu pacaning Prabon. Kawisnya saking mandra tindaknya sang Sri Naranata lamun kacandra Yaya Jawata kairing widodara widodari. Tansah marapan maring sok masinok maya winaya ing asepi